Bergonggong iki wae. Kalau sampe labrong-labrong. Enten bergonggong ya. Bergonggong iki apa? Kowe iki ngapa kok malah kaya kesurupan? Ngapa? Kowe iki ngapa? Ana iki yang beli aku dipangan wae wis tau. Apa ana kuku tau barang. Wah, goblok iki. Aku lagi ayo. Iya, kalau lagi kalau buta utek. Ora iki jane ngono. Ora boleh kali. Wis tau tuh karo usul yo. Aku. Kula iki watu lho. Wis iki ane opo? Kula padhe dipun mangan buta. Ora ning buta, Ya iki kene iki ora buta. Ana buta kono dhewe. Sini banget. Sak. Gunung anak butane. Kuse kuwi ane opo? Ada goyang-goyang itu ya buta. Kula ora sampun nanggal karo ini sampun kula wangsule karo anipun wonten kawula. Kuwi omong apa? Kula mriki ora sampun nanggal karo ini sampun kula. Aduh ya buta anak-anak. Kuse. Terus kuwi malah bingung. Kula ora sampun mangsuli pitakenipun ruminul ngantarane wala. Nek rumini miturut, boten miturut pengajian kula ya lah kok kula pinanggih kaliyan buta ageng sanget. Kula dipun bujuk penipun percaya kaliyan buta menika. Kula nyuwun tulung. Ora pati ndonga iki jare buta ngendi Kurwati boten tau golek ono. Ana bae. Jaya Drata rene ya. Sabar menapa mboten ngarep-ngarep ora. Dina iki sing tak dapuk Jaya Drata sing dadi pengarep. Artinya ngarep-ngarep wis terus. Oh iya. Iki ana buta sing arep mangsa kelawan bapakku saka liya golek ana serius. Matur nuwun ya Buta nulungi aku. Iya. Ning ora selak kok. Sapa sing iso nulungi kowe gelem dadi bojone. Iya. Aku ora bakal lincah Buta. Golek butane iki. Butane kene. Ayo ngobrol. Lho, ana sing golek aku. Dadi omongane. Samar karo ing sukma silok kaya enak ya ngasapi sing nyimpen talanging kalbu abunane warana paring saking luwih melayap ing alun iya sang prawala mireng ana kawangan iki ngumadi marang papanira sakala sebakep nyedharaken pengabaran angin Garuda
kaya musak bedal kilat para kura sinaku dening ayu. Oh, hey, hooray! Malah wong kaelokan malih. Kaelokan apa? Menika wau dereng ngantos kula sakadan mlebet wonten ing Taman Sari, negari Kumbina. Dereng mlebet wonten Taman Keputren wonten angin Garuda nempuh kadang-kadang kula sak kuntal saking papan. Oh, kaya aneh-aneh. Piye? Aneh-aneh. Sing aneh iki apane? Karane iki aneh-aneh. Ora kok buta jare Prabu. Wis moko kok sesuk pesugiane. Ngawur. Aja ngono kuwi. Oh, nggih. Kula malah dados kengetan. Ora wis nopo. Kula menika mireng pangarta bilih. Ingin remen kalian Rumini boten namung kula piyambak. Sapa? Sing seneng karo Rumini ora mung aku dhewe. Lah sapa Paidi Permadi? Permadi ya seneng karo Rumini. Rasaku ngono kuwi. Lho, guru karo murid tok sing disir padha. Ayo. Oke tunggale ngono kuwi. Guru karo murid sing disir padha iki. Banyak tunggalnya. Lah iya, lah nek Permadi, aku kelingan sing bisa malih Brahala ki mung Permadi. Iki mesti gerak kelakuan Permadi. Aja mung waton ngawu gawar lho, Aja mung waton ngawu gawar nek ora ana buktine, lha kok tanpa bukti ora wah, aku percaya iki gerak Permadi. Mergo sing karo Rumini iki Permadi. Oh ngono. Terus karena akan lapor harus dulure. Kabeh dirampungi Putra Dewa sak dulure. Bagus. Ning ketoh bubutemu. Kowe satrio sing ora gemisen. Kowe murid sing lancar. Murid gelemanan apa sing dadi kesenene gurune. Kowe iki mbiyen tak pinter iki lho. Kowe iki tekan sekolah iki olah-olah ora iso apa-apa. Lho mulai ireng tok kowe iki. Baru tak ajari mbok sithik saya wis iso karo aku wani. Nyanyi-nyanyi karo kowe. Kowe iki murid apa? Wis tak kowe anakku dhewe lho, wis ora nggo anakku dhewe. Kowe turun nggon aku ya ora ajari sik. Kowe buka ya apa-apa jiwa ben-ben aku ya meneng bae lah. Takon iki permata ombe, ora apa-apa. Aku ora nesu.
Kaya ngono lho pesen aku karo kowe. Kowe mau tolong aku si aku. Aku kurang apa? Hah? Niki enten apa? Alah, ya tunggale ya komplotane. Kuwi kancane sing gawe entul kowe, kowe sing jikut permadi. Kalau wis rencana wis, halus kanamu. Abisene nyekel kowe, sing nyedelke permadi. Mangkese sing sak sepelan iki sapa? Kok terus ngono? Alah kowe iki anakmu padha wae. Kowe iki wis sak komplot, wis sak geng iki sak rombongan. Lah pelantok iki sih, Mbak. Ayo padha. Nek permadi tinggi-tinggi kabeh. Terus dia padha kembar kuwi. Iki tuku dhewe ora rombongan. Padake kene botoh mampu kok. Kocek. Wong apa? Wonten napa? Kowe nek seneng karo sing disir gurumu muni ya. Aja ngono kuwi carane. Kok sing sampean nesu-nesu iki ora perkara apa? Kowe menang, kowe ora sampe melu. Lho. Lah wong kula niku marang ora usah ditengahi. Wong apa? Ngene, ayo disir. Kowe nek seneng karo ruk ini muni ya. Apa dadak dadi brahala barang? Kowe dadi aku. Ayo saiki mari brahala. Nyuwun pangapunten babar pisan kula mboten dungkap. Kula katemben dumugi wonten Kumbina badhe jago. Jago apa? Kowe arep ngacung dadi mantek. Arep ngacung. Ayo, kowe arep jago, kowe ngapusi aku. Sapa sesine? Kula sesine. Alah kowe sesine bayaran. Kowe kok nyayam nutupi doan. Wah, cemplunge kali tenan iki dino. Wong kene iki lagi teko tenan kok. Direwangi dulu dandan kowe. Alah. Kowe karo bosne padha kene. Tutup. Nyuwun pangapunten kula mboten rumaos mimbo brahala. Alah mesti ora ngaku. Maling aku kundaran kebak. Saestu mboten. Nek pancen kowe ora rumangsa ngurus suwi calone bapamu buktekno. Ayo, buktekno kowe sing dadi brahala apa ora? Inggih Den, niku main buntekke jare Kumbina ana brahala. Niku didakwa sampeyan yen sampeyan arep tidak mangresike jeneng sampeyan. Sapanduran kaya kang bisa nglawat. Lamun ngelingi marang lakon sing gawat, Permadi. Kula wonten dawuh paman. Kowe iki mbok yo sing walaka wae. Yen kowe seneng karo adimu, omongo. Ora kaya ngene iki carane. Nyuwun pangapunten. Dawuh paduka kala wau mboten benten kaliyan Bapa Durna. Nuding dhateng kula remen kaliyan Nyai Rukmini. Lah ya apa ora? Nyatane kowe mimba brahala manut kandhane Durna. Mula sampun wonten buktinipun menawi kula mimba brahala. Ora ana buktine ning akeh sing ngerti yen ana brahala mapan ana taman keputren Kumbina. Monggo manut kandhane Nyai Durna sing bisa malih brahala iki mung kowe. Mbok cetok-cetok ngono kuwi to. Kula bakal pisan mboten tumindak. Lah kowe tekan kene karo apa? Kula widal badhe jago manten. Lah kok malah dadi geger? Bagusmu bagus. Ning caramu golek junduk aja kaya ngono kuwi. Aja adol bagus. Piye? Kowe resik bagus suaramu apik. Ngerti ya? Paham. Ayo ngendi ana papan ana swara digelar kowe mesti nyanyi. Suaramu iki apik jane. Iya.
kabisan yo elok. Nun ora rawuh. Kuwi nek kowe iki yo hebat. Namung sanes kula. Lah sapa? Yo pangapunten kula badhe ngresikaken nami kula. Ya yen kowe ora resika jenengmu. Cekelon Brahola. Nyuwun pangestu. Rahula apa Dik? Rumangsa bombong ngrasane ngatiku dene wis tetulung karo aku. Iya. Aku ora bakal nglincati janjiku. Dina iki aku peken bojo aku ora apa-apa. Wong ayu kaya aja nglulu aku ya, Nduk. Kowe aja nglulu aku. Kowe ayu kaya ngono aku kaya barongan kok kowe gelem nampa aku to, Nduk. Tresna kuwi dudu bondo dudu rupa amung ati pawitane. Rupa pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel-angel kelangkung. Kuwi minangka kanggo landesan nggonku tresna ngarang kowe Brahola. Apa? Aku iki piye aku ngurmansani elek. Aku ngurmansani ora bagus. Wong wedok ayu kok gelem karo aku. Aku iki apa to? Wis ora usah nangis yen kowe buta. Iya ya. Ayo. Mula ora sah cilik atimu. Nadyan to bagus nanging ketoh bebudene aku ora tresna. Arep kowe buta yang lahir batin kowe ngayomi karo aku tak labuhi kanthi tekane patiku. Kanggo ning ngrumini tresnaku karo Brahola tresna tinuku pati. Oh iya. Aku mah masuk angin. Rono ose aku iki yo kepengin tentrem mawur karo kowe. Iya, kowe bapakmu ora sarujuk piye? Yen ora sarujuk ayo mlayu kawin lari wae. Ngono kok piye? Kok karo lari piye? Yo karo sing penak gone lari. Gak kuwi tetapuk isan ngono. Ya aja ngono, iki kaya apa yen rabi itu pangestune wong tuwa ki luwih mandi. Ning wong tuaku ora nyetujoni ayo metu saka kene wae golek omah dhewe. Oh ngono. Iya. Iya, kok golek nggon dhewe ya Dik ya. Iya. Kowe nyambut gawe ya Dik ya. Iya. KPR ya Dik ya. Iya. Kowe sing nyambut gawe aku sing isa-isa ya Dik ya. Aku sing mepe lambi. Iya. Aku sing ngepel. Iya. Kuwi dadi kesenenganku ya. Wong rabi karo aku iki sandang pangan golek dhewe nek turu aworo aku. Iya, aku ora kabotan. Jodoh tenan yo. Bocah kaya wis ngambung emplok. Ora tahu opo. Ayo Dik ya ora apa-apa ya Dik ya, aku dusana ya Dik ya. Aku dulangan ya Dik ya. Jane takon apa hotel. Yai Rumini. Wah, ana sing goleki. Aku tak ndelik. Ndelik ana ngendi? Ndelik ana kalungmu wae. Ndelik ana kalungmu.
ana dayo sapa mawon aku ora masak mau bae luwe iki jajan anggur moro nek pas olah-olah menawa aku golek maling ora ana maling para wong lanang ana jero taman kebutren ora ana sing ana aku iki mau aku krungu suarane wong lanang ayo kowe aja mikir kok deleke ana ngendi ora ana sing ana mung aku ora ana suarane wong lanang cetha aku nyetel radio pus anjane kok ngeyel aku dhewe ora kancane kadang-kadang aku udah mulai alisan aku ora ngomong ayo prasaja bae yen nganti sira ora prasaja yen nganti ana apa-apa aja nyalahke Permati kajari tangan dirang berangkul nyambet tak salang kalungmu mawa prabu kang semono cahyane anelai mara kene tak silih kalungmu aja iki kalung pemaringan sing Rama Bismaka ayo kok ulung ki apa ora aja sikapun wisah-wisah apa aja nyawi kalung saru ora tak silih kalungmu saru ayo itu ora ya mundur tak uculane dhewe rong ini wenehno aku tak ngalih ana ing kalpika ana ali-alimu sawangan kuwi oh iya mung kalung lumrah kandhane wong ngeyel senengane wong nyuwuhke nanging aku ora bisa diapusi ali-alimu mawa sorot ingkang anelai iki yo padha wae iki ora mas mung dlenjing iki mung semprot nanging sorote ora bisa diapusi ayo tak silih ali-alimu aja gelem apa ora gelem rudal rasa Sigra musti Jemaring eling-eling satriya titis anggenipun Jemaring sesangya Begawan Durna ngener dhateng kalpika ingkang denagem nggih sanggur mini jumprek suarane sintak kalpika bawah brawala medal sing kaget sang Dananjaya Permati buta murang tata nglepeti banyu lentuh marang Permati marang kowe sapa sare kowe aja nesu karo aku ora arep jarak mula sara kowe Rukmini ora tak siksa ngarep tak ayomi kowe gelem apa ora yen lan ora gelem ilang nyawamu buta murang tata wes Permati
Sopo wanuh wani tindak sikara karo buta brahala calon bojoku. Kowe tindak sikara karo calon bojoku padha karo nantang perkara karo iki ngono ya. Kusik kok. Ayo. Rumangsang nek awak cincin tak tegak. Ojo dhuwur-dhuwur cincin. Sarung. Ayo tapu ilmu. Manggo dhisik. Ayo ngene. Apa? Sawangan Brahala penaja taring. Sapa sejatine Brahala iki? Sawangan loro. Raden Permadi, Kakang Mas Narayana. Nyok Patenono. Nyok bandangen aku. Aku Patenono, aku lila mati. Yen kowe mati aku yo njuk mati Nyok Patenono. Bareng ora apa-apa. Aku Patenono. Nyok aku Patenono. Aku jare mati. Iye karepe nganti jujuk iki. Kyai Permadi, Kakang Mas Narayana. Iya. Aku sing mimba Brahala iki mau. Entrah-entrah. Mimba Brahala iki wonten apa? Ngene lho. Mulane Kakang nganti mimba Brahala iki ora mung mikir marang kebutuhanku dhewe, ning uga mikir marang kebutuhan Pandhawa 5. Ora usah kok alasan. Anggur wis punang ngasih gua alasan kok rombongan. Lho, ora kok rombongan. Pandhawa 5 karo Narayana wis ora bisa pisah. Ngerti? Nadyanto aku tata gelar ngrebut marang Rukmini. Ning sejatine ana bab ingkang isih sinambi. Tumat marang kahanane Pandhawa karo Narayana. Coba saiki pikir. Upama Rukmini kelakon diboyong nyang Sokalima gelem ora gelem dadi bojone Begawan Durna. Besok perang Bratayuda, Prabu Bismaka ngewani Ngastina merga wis besanan. Lho ngono. Megane Yayi Rukmini duwe rasa tresna karo Narayana, Narayana ya tresna karo Rukmini. Mula Yayi, iki mung dadi wates. Besok tuh ngapain Bratayuda Jaya binangun tangan Bismaka kabeh ana tengah bener, ora melu Ngastina, ora melu Pandhawa kuwi pamrih. Rukmini, Bu. Lamis labi. Piye iki? Jebule ana karepe tresna karo aku ora lahir batin. Tinemono alasan sing ora cetha kaya mangkono kuwi nglawanke butuh. Mong butuh karepmu dhewe. Ah melu-melu. Wis aja kali. Kowe tak bosok sik kok kali. Ora, aku iki tresna karo kowe tenan kok. Iki mau iki ya mung loro-loro gawe. Umpama kowe getun karo aku, kowe kepengin palakrama karo Begawan Durna tak liwake Rukmini ora apa-apa. Nanging aku mung budidaya kabeh wong tuamu ora kelepetan ning dedosaning Kurawa. Kumat perang Bratayuda besok kan bakal kagelar. Lho, ingkang dadi pengangenanku aja nganti Bratayuda kuwi dadi. Lho, upama dadi aja nganti nyembet marang wong atuamu, nyembet marang negaramu. Apa kowe seneng yen negaramu sing ora ngerti kentang iki pun lakon bakal semyok ing karadan. Kuwi pikiran. Ora kok jeneng aku iki butuh boyongan Rukmini mung kanggo timunmu kok jaga imbuh ora babar pisan. Kowe yen ora tresna ora apa-apa. Yen kowe ora gugu sing dadi kandhaku padha karo kowe ora tresna karo wong tuamu, ora tresna karo Kawula Kumbina. Kabeh melu kesempok lakon Bratayuda.
Narayana. Ana apa? Yen pancen mengkono aku nampa katresnan lair batin. Aku njaluk pangapunten.